ziarah di sirik-sirik nopun boten nopo-nopo. Iki dina wancine pancen Quran ning gone atine wong dolim kesasar edan ngimami kuluhi ora kanggo. Wah dawane ora karuan. Tapi ora padha karo perbuatan. Wah fitnah-fitnahan pokoke menang. Ya Allah. Masya Allah, wonge pinter ora bener, kitab suci wonge ngerti ning ora nglakoni, jane wonge yo ahli ilmu ning kelakuane kaya assalamualaikum. Man ta'alama wa amila atamallahu lahu ajra. Sapa sing ngaji dipendelengi lebokke ning ati dilakoni ayo nduren-nduren roti-roti biyen-biyen saiki-saiki mari-mari-mari derek-derek yai besok ketemu Kanjeng Nabi wonten swargi amin Allahumma. Syarate dilakoni al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin ngaji sing ora diamalke wit-witan sing ora ana wae gedhiya wit nek ora ana wae apa gunane waru ndoyong pinggir kali paling yo dipecel diobong lebokno geni kowe wis ngerti nek kuwi dosa lho kok ijeh mbok tindakno iku besok luwih dhisik pisan mlebu neraka tinimbang wong sing nyembah berhala naudzubillah amin. Antuk nopo dereng pandainya antum bersilat lidah namun batinmu hanyalah dunia cahangon penek no blimbing kowe lunyu-lunyu peneken kanggo mbasuh dodo tira kumitir bedhaing pinggir dandamana julumutana kanggo sebo mengko. Ya Allah, apa wae esuk terus lak yo ora mungkin mesti tekan sore nggih mboten. Iki sampean ijek esuk ijek awan, Kang. Kanjeng Sunan Kalijaga ya Allah, sinten to wong angon kula roin mas'ulun an ra'iyatihi. Mula ingkang kawastanan iman huwa alladzi yakhafullahu bi jawarihi. Wong sing wedi nang Gusti Allah nindakno perintah ngedohi cegah awit mulai nggon tukuling rambut bon-bonan ngantek tekan ngisor sedelamaan sedaya golek ridhanipun pangeran. Iya kana budu wa iya kanas. Dingon lisanuhu yamna'uhu minal kizbi wal buhtan. Lisani dingon ojo ngantik ngentok no goro ngapusi hoax fitnah adu domba ngeleh luwe sampean leposo kangelan rekoso batal ganjarane poso nek ora iso lenjaga mulihmu ngendika waya poso kok petan golek tumo. Orang entuk tumo malah ketemu lezo mi lezo lezo tembung lezo iki lho. Siti ora ndi bojoku watange lezo ya mi. Ya Allah Gusti, masyaallah. Iki ngeleh luwe sedina batal ganjaran ing basa aja ngandhakake apa wae kang ora sira ngerteni ngomong sing ngangge waton aja waton ngomong lidahmu adalah harimau kamu berbicara dusta ujung-ujungnya masuk penjara. Contone Mbah Ratna sarung pahit niku. Niki berbicara dusta, ujung-ujungnya masuk penjara lisanun dakirun ya Allah. Muni la ilah illallah, la ilah illallah ganjarane ngebaki bumi, langit masya Allah, la ilah illallah, anganmu sepele. Ya Allah, ngebaki langit bumi. Muni subhanallah, orang ana malaikat deteksi menungso ngerti ganjarane subhanallah saking gedhe namung Gusti. Mula lisane dikulinak non dikir boten wiridan dikir atine syukur ya Allah awakku sehat waras nikmat tak gawe taat ojo digawe maksiat ya Allah awake sabar bendina turu apa ora kesel bendina ngledak apa ora pegel yo sekali-sekali lek rodok wengi kursi disediani snack digawe ora ketok ning mburi kei biskop mbok pentelengi lek wis weruh kiai. Muga-muga besok kumpul wonten swargi amin amin Allahumma. Iki dingon lisane atine dingon kalbu layak khruju minhul adawah dingon atine aja nganti ngentokno sifat permusuhan seneng rangkulan ketemu kanca salaman mesem guyu ketemu kancamu tapi nek dhewean ya aja guyu-guyu to yu diundang moro iki wong Islam sapa gelem nekane kajate kanca ning donya sewu kajate ning akhirat bakal diwenehno swarga mboten sang ngomong kerentek teko pengen kanca ngatup langsung blinding sak bal-bal swarga niku ora ono sing cilik gedhe kabeh kan
Masya Allah, nek ono konco untuk nikmat melu seneng. Mobil anyar, alhamdulillah selamatan. Ya sono terus sampai ayar, seneng konco untuk nikmat. Ono konco tuku mobil kok jengkel lah paling yo kredit. Tunggu ana modal la ilaha illallah. Wong kok sirike ra karuan. Nek ono konco lara tileki luwe apik nileki tinimbang ditileki. Ra ketang ora ngamplepi. Nek ngomong yo gawe senenge ati. Ya apa yo wong lara mengene wae kok yo waras. Yo mbek yo tak ombeni, yo gedang tak oncake yo. Paham yo aja suwe-suwe nang rumah sakit yo bali yo yo rombongan sak truk sampir ke kelendange wah ngebaki rumah sakit wong mbok kerajaan boga. Urunan supply unan muntel sak truk rono. Lho niki barokah niki sallallahu alaihi wasallam. Ora ketang ora ngamplepi nyenengno ati waras-waras tu aja aja suwe sunar rumah sakit ya wis aku bali ya yus alaman mak grenjel rada gedhi wong urunane 10000an. Wong sing rumah sakit leng loro seneng entuk amplepan rada gedhi kena go ngongkosi waras akhire waras ngejak bali mergo bar di amplepi rada gedhi. Nila i wong loro wis ora ngamplepi ijeng ngomong kok meden-medeni. Ya amo yu wong loromu kaya ngene kok yu warna-warna komplikasi paling kowe sesuk mati yu. Ki wong edian ngene iki lek wong loro kok medeni wong. Nek ana kanca njaluk tutur-tuturi kudus ngeten iki jagongan lek kini lian. Ing ngrungokno saron, saron surasane tutuken le saron jiro lu. Neng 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 nong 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 nang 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 ndang ndang tak ndang ndang gur opo karepe neng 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 ayo podo meneng meneng niku tafakur mikir ngrungokno kipasmu kecedaan ngur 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 mundur sithik banter apa-apa ning rada adoh pepetake ndas kok piye jajang ya Allah Gusti sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Neng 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 kon meneng tafakur mikir oh iya pancen kaporo nyoto cangkeme goro-goro aku saiki jane tak gerak piye wis tuwa sampean ngrungokno goro-goro aku tak go golek ana ora kuwi rasa aku arep goleki rasa-rasa salah dadi genah rasa lali dadi eling rasa maksiat tobat rasa kepinter dadi bener goleki rasa tentrem rasa adem rasa ayem muga-muga kerajaan boga adem ayem tentrem Allahumma. Iki meneng tafakur Masya Allah kaya ngene iki jagat saisine Masya Allah sampean meneng kali ngangen-ngangen Masya Allah wong kok kaya ngene bagus e ayu kaya ngene bisa di hotel-hotel sehingga dikecek malaikat apa ora ya Allah. Masya Allah tukul rambut ya nggon-nggonan wong tukul kabeh malah kaya kethek to ya ya. Ngeten iki sampean mikir, kene tukul kene ora, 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 kene tukul kene ora. Ono sing ora tau kena udan, kena panas kok ya ketele ora karuan. Ngeten iki mikir sampean. Rambut ning dhuwur iki gawe apa? Nggo nutupi utek ben ora cuwan dledek kena panas sing srengenge. Aku sing brondol ndase mikir tanpa dikir kentir wonge perbakin persatuan bathuk klincong blonos ndase mung mikir donya akhirate lirwo ya Allah bathuk kosong dhuwur mata tukul rambut jenenge napa mi parmi alis ti nggo nambahi matamu gloyu nek kena udan ben ora kelem kebanjiran alis mbok kerok mbok ati sepedor lincip surit Madura grimis luntur persis gerandong wong ora syukur kok sithik nggo milter ben ora gampang kena debu blelek kali ya Allah kliliben sithik petis ora karuan mata koyo ngene iki masyaallah mung putih karo ireng kok ya iso weruh padange ora karuan. La ilaha illallah padang jagat warna-warna ngene iki dinyang 2 miliar durung diwenehno 2-4 miliar apa entuk motomu loro tuku 2-4 miliar ora entuk tukokno montor entuk pirang trek montore 3 sasi ganti oli matamu lho ya mono ya rasakan ku oli ketik-ketik lho nggih napa mboten sampan pikir irung dikei filter go milter gen ora gampang debu mlebu ora gampang penyakit flu bolongan irung loro go nyerabek ambekan kok enak era karuan jujune bolongan irung kok kening ngisor jajal bolongan irung kok kene dhuwur udane kebak irungmu
ilat iki ya dikum ya mono ya meneh kok ya ora medhok ya ya ya. Karet uncalke bensin iki medhok kok. Ira dikilatmu ku lho dikum ya mono ya meneh kok ora medhok-medhok. Ya Allah, kulo kala mencing munggah medhun banyune, ya Allah berwarna-warna kok sembarang. Enake ra karuan, kene ana jantung, waras masyaallah ana paru-paru. Ana ati ning kene ana sing rada dawu yo. Usus. Pikiranmu ngeres ngono kok. Wong kene kok. La ilaha illallah. Ngeten iki meneng kan tafakur ya Allah man arafa nafsahu faqad arafa robahu nek weruh awake bakal weruh nang pangerane sedaya kabeh kagunganipun Allah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ya Allah kurang nopo nikmat sing wis mbok tampa kanthi linyawa dikeki tenaga macul sawahmu ombo panen kaya ngono ngedus kok delalah wayah poso. Ya Allah Gusti ngluruk rombongan cah kene tekan den kula. Ya Allah masyaallah ngeten iki mikir ala mentara kafara idallah eling-eling sapa-sapa sing wani ninggal keperduan kewajiban perintah pangeran berarti wong iki wis wani metu saka rahmate pangeran. Dikeki nikmat werna-werna kanthi linyawa dikeki tenaga iso pola kerja. Gawe griya ya Allah ngrabekno putra ki sing aweh sapa ning kenang apa iki dina kata menungso ingkang dosa milirwa lali syukur mring Gusti mokawasa kewajiban ora ditindakno alesane ana mula teko musibah bencana iku nggo ngelikno nek awake dhewe iki menungso menus-menus sing kakean pengen ning Jakarta mbok yo numpak mobil sing jurusan Jakarta. Wong pengen ning Jakarta kok numpak mobil jurusan Surabaya. Ora tekan Jakarta, tekan surga yang engkau inginkan. Nikmat senang kau harapkan. Yang ada hanya celaka. Karena dosa kau lakukan nuhulah yang duru ilal haram matane mripate dingon gawe golek dalan padang ku maca Quran ya indawono romandun tadarusan pengen swarga mboten nek kepengin dadi janaka sak keluarga garwane Dewi Dresanala putrane Wisanggeni lho niki lho Janaka ndi gorene aja ngantuk to mbut gawe kok ya tak ngantuk saiki niki Janaka sing lafal jannatuka surga syarate permadi ati-ati ya Allah. Hati-hati leh mengendiko alus kaya Janaka wong poso kok isih ngrawus wong liya wani karo garwa ngajimu bendina lah kok ning opah ya Allah je wani wong lanang kuping ngrungokno ya Allah Gusti tiwaske pengajian muslimatan tahlilan kumpulan seragam gonta ganti kudungi koser koser nurut dalan tekan omah kok isih ngrawus wong lanang rokoti tak kandhani kowe. Rungu pora kowe. Sing penting ki anggar bekti wong lanang. Poso ki nak ning rino, bengi ora apa-apa bukaen kekno. Masuk. Sholawat Muhammad. Poso ki awan tok. Bengi ora apa-apa, bar salat isya, bar traweh, mulih wis wedakan ora usah katokan kekno. Nduk wong wedok turu kok katokan hukume makruh. Salalah Sayyidina Muhammad. Wis pokoke to yo anggere bojo kono sanesu wis pokoke bukaen bekakasmu waras-waras. Sing nyanyo-nyanyo niki wong suwarga. Amin Allahumma. Cucuk tangane garwa, dahar tunggonono, unjuk siapno, kurang apa jikokno. Iki lho disawang nyenengno diperintah sendika wong wadon ahli suwarga. Lah wong wedok turu kok katokan lepi sabukan sabuk-sabuk bangser dikunci sisan. Ya Allah, mulo niki lho Janaka.
sing permati hati-hati le ngendika aja wani garwa, aja wani ngrawus tangga. Iki Ramadan le poso sing alus kaya Janaka le ngendika, alus wong poso kok. Mula niki nek wis permati hati-hati, iki bakal dadi Arjuna Raja Yarju. Yarju nek dikasulungguhi tekan ngisor Arju pengarep-arep naja selamat. Wong ki nek kepengin selamat kuwi hati-hati kuwi bakal selamat. Lamun to sopir hati-hati penumpang mesti selamat. Lamun to sopir kemaki nabrak asem montore mamat. Pokoke selamat kowe iki. Ki ageng selamat. Aku golek lagu sing selamat wis pokoke. Iki sing hati-hati menungso niku lir kado mobil ati minangka sopir. Nek sopir ati iki hati-hati. Ya Allah, iki halal po haram, iki apik po Allah. Kok milik barang sing melok-melok, kesusu pengin muluk melak rungokno. Mula sing permati hati-hati. Iki engko bakal selamat jegoro kasatrian Madukara, panggonane Janaka ning Madukara. Nggih mboten? Sing ngerti wayang muni nggih, ora ngerti teko muni nggih ben ketok rame nek semene iki urip ana nyawane. Lho iki cicak omongan kok meneng wae. Nggih mboten? Ngono lho maksudnya aku. Niki wong sing pengin selamat jegur kasatriyan Madukara. Mat iki artine dawa. Mat wajib, mat jaiz, mat arid, mat tabii, mat ki dawa madu. Wong kok ndawak-ndawakno masyaallah, ngake-ngakeno. Lir kadya madu sing dirasakno legine kaya apa? Qur'an. Wong kok ndawak-ndawak kele maca Qur'an. Iki wong kok ndawak-ndawak kele maca Qur'an besok bakal dadi Janaka munggah swarga. Ya Allah, ya Musa. Ini ataitu ummata Muhammadin nuraini. Kaila ya duruzul mata ini Musa, aku bakal paring lampu kanggo umat Muhammad, lampu loro supaya umat Muhammad ora kepetengan nenggone panggonan loro. Manurani ya Rob. Lah lampu kali menika napa? Nurur Ramadan wa nurul Quran. Nure Ramadan besok dadi nur cahaya senter sentolop, Quran yuso dadi lampu pepadang supaya ora kepetengan panggonan loro. Lah madul matani ya Rob, peteng dedet kali niku napa? Besok ning alam kuburan lan petenge dina kiamat, niki Quran dadi lampu. Mula Janaka nalika menungso sing do poso metu teko kuburan sangka kala kasebul Israfil kaya tukul menungso wis ana wong bagus ganteng lir kadya poso malih dadi menungso ini Janaka nuntun dalan swarga. Allahumma aja dhewe anek mlebu swarga. Iki Gusti Allah bakal nyampurnakno bahagiane wong iman besok direoni aki dikumpulake reoni wonten swarga. Sing penting padha cocok imane, agamane, atine padha besok dikumpulno nang swarga. Bojone jenenge Dersanala. Dersana lo sanga lapal darosa nolo yo mbah buyut nolo. Mula darosa kuwi ndres tadarusan awan bagiane wong wedok, bengi bagi wong lanang. Ora iso tadarusan yo gawe tuntuman. Tuntuman kuwi sing tepung, kenapa tepung dileboni gedang jerone dikuntel godhong jenenge tuntuman. Nek sangka ketan pucuk lek gawe jerone ana wijen klapa jenenge koci. Lho nggih mboten? Leng tepung rada kasar terus ning kono dikeki gula lek dipangan macrot kuwi jenenge hawuk. Nggih mboten? Lho dikandani kok. Nggawa jaburan jenenge apa? Hawuk. Sallallahu Muhammad. Wong kadang wis ora nggo jaburan, ora tadarusan ndeprok ning emperan. Serambi ngentekno pakanan tok kok piye jajal. Ilah ilah daripada ora teko ya ora sing ngentekake jajal. Iki Dersanala darosa nala darosa kuwi deres nala entuk Janaka wujute ibune bojone dijak munggah swarga. Allahumma aja dhewean anake dikon posonan titipno Empu Ramadi Narada gendong pasrano Semar Badranaya karo Narada Narudu bikal adak
Semar samaru samaru tasmiron tismaron. Sansu taliwon tuhan gendong put bucah bayi abang. Ya Allah diuncalno ono ing kawah condro dimuka pondok kon posonan. Iki sesu anak editor ke kon posonan kon ngaji. Sholala Muhammad. Ora bakal kagodho santri-santri kelawan wisoning buta kancamu gobolamu kumpulamu rasa mondo rasa ngaji posan nang omah wae ya Allah kuwi wiso wisone buta sing godho ora usah kegodho ning pondok ala ning pondok panas ora kuat ndak akeh sing pondok ora kerasan panas ora karang kaya geni kawah candra dimuka lho kok malah diombe saiki kok ya Allah tambil ghafilin katam Mizan kubro khatam Masya Allah diumbi kabe dipangan kabe usah dadi gede songko wiso buto sembur potel untuning buto rompal suming buto ora iso kagudo cah bucah jabang bayi meniko geni kawah condro dimuko diuyup dadi gede gede songko wiso buto lan geni kawah condro dimuko katelah wiso geni yoraden wisang wisang geni songko lafal wasiun gonion wasiun ki jembar gonion ki suge nek anakmu mbok pondok aki mbok ngajek ki ngajek no ojo pengen dadi apa-apa angger pokoknya ngaji apa-apa dadi masuk pak Eko angger mbok pondok ki mbok ngajek no besok bakal ngerti Quran kawoso kaya apa senengi wong tuwa nek anak iso maca Quran tahlilan ya Allah neng kuburan bunga era karwan kaya ngeten iki iki do teko kabeh wong sing ning kubur Mbak Nolo ngincer dapurmu teko iki tak kandani putuku teko Kang Parno lek Jupri isuk iki sok ketemu ning swarga amin Allahumma iki senenge wong tuwa ya Allah wasiun jembar gone suke wisang geni nggendong wong tuwa jembar no kuburan nyugih no munggah swarga wisang geni nggendong wong tuwa janoko swarga tak gendong bapakku swarga mengo ya bapakku iki lha munggah swarga kabeh Allahumma kuwi pemanasan se iki kok durung durung pun ngantuk napa dereng yuk ngantuk ya niki monggo pelan-pelan iki besok Gusti Allah bakal ngumpulake sedulur-sedulure sak desa ngeten iki dikumpulake ten gene swarga kali Mbah Buyut nolo Allahumma ora kudu gawe kuburan padha wah gawe kuburan keluarga dunya kumpul ning kuburan kumpul besok swarga kumpul ora kudu gawe kuburan keluarga mboten wong keluarga umpama gawe kuburan paling pol tekan anak putu wis ora iso wong putu ki putune besan kok nggih mboten apa nek mati putu diparuh gak kuburane besan separo ya ora iso to sae sing jenenge roh niki mboten kedah jejer ati niku mboten ketah jejer sing penting padha cocoke aduh cedak-cedak dadi aduh sing penting cocok nggih mboten roh ati niku digambarake kaya dene HP sing penting nyetel nomere angger nomere cocok masuk nggih mboten jejer HP niki nek ora padha nomere meleset siji wae ora keder kok nggih mboten ati ora butuh kudu jejer, sing penting cocok. Wong jejer iki nek ora cocok ya adoh kok. Nggih mboten? Piye piye. Ya Allah Gusti, piye dulurmu karo sing Surabaya cedhak mboten bel-belan terus kok. Lho Surabaya, enggak dene bel-belan cedhak mboten wong ya jagung terus kok. Lah dulurmu sing saemu ya adoh. Butuh ora marono. Ngerti aku mengleng ngoso. Nggih mboten? Jejer dadi adoh mergo ora cocok sedulur dadi wong liya dadi sedulur dandang dadi kuntul kuntul dadi dandang iki dina timbuling gara engko durung-durung iki kan sallallahu sayyidina Muhammad durung wayahe durung niki monggo dadi wong mati ning kuburan ini adalah kelahiran yang kedua kuburan kulon jenengan ngarani alam gaib nggih mboten diumpamake contone nalika kulon jenengan tasih wonten andutan jabang bayi ning jero wetengan alam donya niki nggih alam gaib bayi sing ning jero weteng kon ning donya emoh enak ning jero weteng ora usah ngedos lho nggih napa mboten santai bayi ning jero weteng ora usah kerja kok numpak mobil ora usah bayar katut mbokne
Ora usah masak ning jero wis komplit ya Allah, disiapi pakanan getheket ora sida undur mbokne iso dipangan jabang bayi saya gede ya Allah, rong wulan bingungake. Masyaallah, lekasan jalukane. Pengine rujakane rombok setan kurang dondong pengen bengoang bongkoang boleh nongko penongko ku pengen nongko boleh nongko pengen duren boleh duren entuk duren jaluk pelem. Ora sego mutah-mutah, ora kelek ngusak. Patang wulan kaya nyawa kerenjut-kerenjut mulai obah-obah kopat lepet dikapati nggih napa mboten? Limang wulan saya abot hawane mundul-mundul nek wis limang wulan hawane arep yo we rasane. Nggih mboten Bu? Ang kula nggih ngoten kok yo. 6 wulan 7 wulan masyaallah gedene ra karuan. Sege-sege bayi mancal-mancal golek idalan. Mlumah kaya gudeg timban ya Allah, telek ning ngarep gak roh saking gedhe wetengan. Turu mlumah kaya gunung abote ra karan miring kaya prau nglimpang mengkurep malah kaya timbangan. Ndodhoke malah kaya celengan macan. Yo ora percaya jajal golek ana sing meteng wis tok jajal kon ndodhok. Ora persis kaya celengan. Yo ora ngandel yai mosok celengan bolongane ning ngisor. Maksudku lo ya Allah aja pisan-pisan wani wong tuwa rekasane wong tuwa kaya ngono nggih napa mboten. Ya Allah, ngoten niku dhisik-isik surat Yusuf, surat Maryam, weteng niku diwaca-wacana selawat ben bayine tenang, dhisik-isik sebul langsung bayine salto ndase ning ngisor. Gampang babarane. Lah weteng gedhe witung wulan malah karo kenan tutupen botolmu, malah joget wingi ndase ning dhuwur. Akhirnya babaran ora iso lewat dalan disuwek lah sesar. Wong kuwi kendangdutan wae kok. Ya Allah Gusti, masyaallah. Iki jabang bayi donya alam gaib. Ora gelem dilahirno. Mah, enak ning jero weteng wae santai. Tapi pakane, lekane, dulure, tanggane, ya Allah ana sing golek wedhus kok akeh kowan. Ana sing sambatan masak-masak menyambut kedatangan jabang bayi kelahiran. Nggih napa mboten? Masyaallah ana sing gawe koci, ana sing gawe. Ana lho kita gawe masak menyambut kedatangan sang jabang bayi. Jabang bayi ini weroh alam gaib mo kiambak enak ning jero weteng mo dilahirno. Tapi ya Allah, dulur-dulur teko solawatan terbangan mauludan menyambut kedatangan, wah golekno ingkung werna-werna selamatan menyambut jabang bayi lahir, cengar-cengar nangis getun mo aku mo dilahirno. Enak ning jero weteng getun kiambak. Tapi dulur-dulur seneng ira karuan. Lah bareng wis kiambake mau emoh dilahirno, bareng meroh donya, ya Allah senenge jebul kaya ngene ya. Umbinan pakanane werna-werna, wedang kopi biar motone kiai, wedang jeruk gen ora ngantuk, kene jahe nggo tulak angin. Nek wis duwe dhewe ora usah pengin, mung beda bungkuse, jerone padha wae. Aku ngerti sampean ngaji ora ngerti kene kok ngerti kene. Lho nek cocok regane matur matur bose beres coy. Sallu ala Muhammad. Masyaallah, bareng weruh donya, moh mati enak ombinane werna-werna kaya ngene, masyaallah. Iki bareng weruh donya we jebul enak ya, mono bal-balan bareng numpak montor ya Allah, jebul enak. Aku biyen ning jero weteng rasa bal-balan, rasa montor-montoran saiki iso montor-montoran tuku mobil bareng. Senenge ra karuang donya, moh mati. Nggih mboten? La ilaha illallah, enak ning donya, enak ning donya. Mau disari saarane wong kon mati saarane mboten purun enak uripe kumpul bojone kumpul anake. Lah dalan nek wis mancine jenengan wis buka loro cara wong ning jero babaran jabang bayine. Nek wis mancine Izrail mara ngeten iki wis dibeli kabeh dulur-dulur sampean seneng ado-ado dibeli. Ayo do mara iki dulurmu meh teko wong e lo jenger wae wisan wong e. Kandhane kok angger wis jenger ngene kaya dene kaya jabang bayi wis mapan ndase. Ha iki sing ngantuk ngene wis jenger. Masya Allah Gusti. Niku wis dikumpul kowe kabeh. Sing saka ndi-ndi teko ana sing nggawa gawa, ana sing nggawa kunci, ana sing nggawa ken. Wis werna-werna. Selametan menyambut kedatangan iki nek padha imane kumpul ning swarga disambut kanca-kancane taman swarga. Amin amin. Allahumma
pakanan suwarga. Allah ya Allah ndelok kaya ngene iki mboten doyan, enak enak. Senajan niku dereng suwarga, ning sing jenenge kuburan iso dadi taman suwarga nek pancen iman gowo agama, niki malaikat konsumsi bakan suwarga wis ngirimi pakanan teko suwarga nek mati ra karuan. Mboten doyan pakanan donya sing kaya ngeten iki. Padha nalika jenengan ngombe wedang susu. Marang njak mapan turu susu iki. Ning to di masyaallah. Werna kaya ngeten iki jandang jajal umpama jenengan ngeten iki, mangan kaya ngene enak-enak, sekali-sekali kon mangan sing nalika jenengan ning jero weteng. Mboten doyan. Sak cendok wis jajal durian sampeyan. Ora doyan padha. Nek wis ning kuburan panggonan taman swarga, pakanan kaya ngene mboten doyan. Nikmati pakanan swarga. Amin amin. Allahumma Masya Allah Gusti, kanggo sing mulya Mbah Nolo putra sak desa Quran khataman ping pira iki jeneng Fatihah diwacakno ya Allah. Ruhun siji, arwahun pirang-pirang roh, uran ruah uran arwah pirang-pirang arwah, rasane bunga kiriman Fatihah putra wayah sing saleh-salehah. Alhamdulillah. Lah nek anak bencoleng muncrat idune wong tuane le wiridan ngoser-ngoser sirahe. Lah anak ayo do ngombe, wah rambut semerah nabang kaya BMD bule mung ndase. Pengajian malah ning prapatan ngenang ngene. Ya Allah kaiki anak sapa? Dolanan HP, Masya Allah Gusti. Bocah wis bengi-bengi topinan ora gelem sarungan. Masuk angin. Ya Allah Gusti, mbok ngantek muncrat idune wong tuane gak sida munggah suwarga, mlebu ning kuburan. Ya ahlal maqabir, bimadza taqtabituna wa alamadza tandimuna. Eh, malaikat getak-getak, saiki wis manggon ning kuburan kene. Piye? Kowe wis ngrasakake sing mbok pingini apa, sing mbok getuni apa? Malaikat, jebul bener cangkeme iki, Yai. Jebul kaya ngene peteng dedete. Ketunku aku tiga umur dawa mentino aku nglakoni dosa, pengajian ra teko, selawat ora maca, Quran gak tau maca. Ya Allah anakku mencoleng kaya ngono. Kowe pengen apa? Aku balik noleh ning donya kan. Setahun wae kat aku tak salat, aku tak ngaji, tak mulangi anakku gen. Ora iso. Ancen malaikat getak-getak ngono kuwi kok. Lah kowe ngene kok isih ngantuk kebangetan to kan? Lah nek anakmu kira-kira ana sing lara panas kaget, sesuk golekno godhong sangketan karo sawanan dideplok. Karo njaluk rambut ku aling ana waso cedhak kono kok. Kowe njaluk rambut sing diberes mi. Ancen ngono ki malaikat getak-getak. Ora iso. Apa kurang dawa? Kowe tak yuswa dawa kaya ngono. Ning nyatane kowe kaya ngono. Sewulan kan. Ora iso. Seminggu kan. Ora iso. Sak jam kan. Sak jam. Ora iso. Aku tak muni la ilaha illallah tok kan. Masya Allah, nelongsone wong ning kuburan, susah wong ning kuburan. Masya Allah, ulo klabang gede ini koyok ngono. Masya Allah, rantai geni iki jurang-jurangin rokok sambate koyok ngono. Rino wengi nangis kelingan dosa sing dilakoni. Ya Allah.